Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilahi Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibni Abbas radhiyallahu anhu qala ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Wahsy maring Wahsy yad'uhu ila al-Islam. Fa arsala ilaihi yaqul ya Muhammad kaifa tad'uni ila al-Islam wa anta tazumu annahu man qatala nafsan aw asyraka aw zani yudha'afu lahu al-'adab yawmal qiyamah wa yakhludu fihi muhanan. Wa inni qad fa'altu dzalik kullah fa hal tajidu li rukhsatan fa anzalallah illa man taba wa amana wa amila amalan shalihan wa ba'asa biha ila Wahsy wa ashabihi fa qala Wahsy hada syartun syadid la'alli la aqdiru alaihi fahal ghairu dzalik fa anzalallahu ta'ala innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Fa ba'asa fiha ila Wahsy fa qala Wahsy arani ba'du fi subhatin fala adri yaghfiru li amla fahal ghairu dzalik fa anzalallahu ta'ala qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Niki kisah-kisah napa kisah-kisah tiang-tiang ingkang berusaha tobat utawa balik tengene Gusti Allah. Dados dalam tobat tengene Allah utawa nglampahi kesaenan rupa tobat balik maring dalane Gusti Allah niku kalih Gusti Allah dipun paringi jembare dalan gampange dalan ora kakean persyaratan. Mergo Allah Subhanahu wa taala iku maha duwe jembare pangapura. Wingane dipun critakno tengene ngajeng bilih wong iku nek wis umur 40 tahun niku wis wajib tobat. Wis ngono ya. Wong nek umur 40 tahun wajib tobat wis. Kok ana wong umur 40 tahun kok urung tobat, maknane pikirane isih donya warasan. Berarti wong mau karo setan diparani, dilapiraine karo ngomong ini. Ngene iki lho wajah sing ora ngarah duwe selamat. Sing ngomong niku setan. Iki wajah sing ora ngarah duwe selamat. Mergo nek jenengan angen-angen zaman sakniki kita, awak dhewe ning angen-angen mulai isu sampai sore sampai isu mari. Angen-angen. Wong kulinane ngerasa syukur karo Allah. Iku biasane surungane perkara sing anggap gedhe. Wong gelem ngucapno alhamdulillah iku biasane surungan rizkine dianggap luwih gedhe. Dianggap luwih gedhe. Cara wong iku
bendina mangan sego jagung utawa mangan sego beras wis kaya biasane. Ya nek esuk upamane tuku bubur ayam keneng. Wong mangan bubur ayam kon alhamdulillah iku abot ta enteng. Bubur ayam iki lho regane berapa? Mangewu. Lah, iya. 7.000 masuk alhamdulillah ketika gak penak ya. Ya gak penak ya. Meneh bakul rokok kok trimo batine 2.000 rupiah. La ilaha illallah. Jadi wong ape ngucap alhamdulillah rasane berat. Berat apa berat? Berat. Aku lah yo ngono padha tak kandhani kok yo cerita. Jadi wong duwe dhuwit, ndek mangan sego jagung, mangan soto, mangan dina sing bendinane iku awak dhewe urung patek iso tenanan ngucap alhamdulillah. Urung iso syukur ngene Gusti Allah. Lah nek entuk dhuwit 1 juta utawa 5 juta utawa nyate utawa lha iku kaya umpama syukur niku luwih napa enak. Nandur lombok, din ya panen kabeh ngono wae. Iki cara alhamdulillah kita kok pantes aja ya. Jadi syaratnya itu gede. Padahal sampean wis krungu bolak-balik kiai iku ngendika. Sangka Allah niku ngendika bahwa rizkine pangeran iku latuhsa. Ora iso mo hitung. Gak iso mau hitung. Berarti nek ora iso mau hitung berarti banget akeh banget jembare sing nyatane awak dhewe iku ora iso ngrasakno krana banget gede. Saiki mau tak ceritani ngene dengan sudut pandang yang lain. Saiki umpamane sampean iku sedina iki untuk rezeki 10 juta untuk mobil, omahe apik terus keramikan, wis pokoke jos pokoke. Apik. Ndelalah bumi sing bendina mok idai. Iku apa jenenge gempa. Kira-kira piye sampean? Kira-kira piye? Kira-kira sampean iku piye kira-kira? Iki lho bumi sing ngisore iku gempa ora kari ngono lho modele. Wa ja'alal arda firasan. Allah dadekno bumi iki minangka lemek. Lemek iku maknane perkara sing penak mok nggo mlaku. Bumi didadekno lemek karo wong. Tapi bumi ora tahu masuk nang radare menungso, sing menungso mau blas gak ndangen-angen. Jebule penakmu iso manganmu iku nek ora ana bumi ora patek iso mangan. Berarti nek ngono ngene carane, ke nyendok sego najan iku mung sambel tok, sambel korek. Eling, oh ya ana bumi sing ora gempa. Berarti alhamdulillah. Dong. Lha maksudnya jadi saiki sampean duweki udara gratis, oksigen gratis. Tiwas sampean duwe dhuwit pirang-pirang kok gak ana oksigen, mati. Jadi nek ngono sak rekoso-rekosone menungso, mungguhe menungso, nek mok dlumati jebule nikmate Allah isih luweh akeh. Maknane sak rekoso-rekosone wong jenengan masih berhak berkata alhamdulillah. Oh, nggih. Lah kok sampean ora ngono iku, ora pikirane ora ngono kuwi, kok wis umur 40 tahun ndang ditobati saiki. No. Apa nek umur swidak, umur rong. Swidak. Ya, 50. Ngaten kok ya. Jadi umur 40 kudu ndang tobat. Jadi supaya awak dhewe iku mangkane ngaji iku ngedono sekecil apapun nikmat sing mok rasa, sing mok umum mok rasane. Ternyata masih ada nikmat yang lebih besar sing tidak pernah digraito, dipikirno karo menungso. Lha saiki sampean ndek bakul iki.
dubur dalan sing asale alus terus ora alus. Mulai wis gremeng gitu lho. Ono wis gremeng. Lah saiki umpamane ora trimo elek terus gempang piye jajal. Ora iso gremeng malah sampean iki. Dadi maknane sak gronjal-gronjale dalan iki dan isih apik. Bisa ana udara isih macam-macam. Sehingga awak dhewe iso urip, iso nyembah namanya Gusti Allah. Jadi banyak keapian nikmati Allah sing ora dipikirno karo manungsa. Manungsa ape bahagia lho syaratnya kok iso pirang-pirange ora karuan pikirane iku apa sugih apa kepenak nek nandur ya apa jenenge panen pas panen regane larang bojone ora cerewet anake manut kabeh tangga-tanggane apik kabeh lha kok syaratnya kok akeh temen niku. Ya, syarat akeh kaya ngono ndak piye. Kok ora mau pikirno. Kowe umpamane syarat sing monggo iku kenek kabeh. Bojo apik ora tau cerewet, ya kopi yo digawekno. Wis pokoke apik wis sempurna. Bumine terus goncang. Ora ana udara bongko. Bongko iku mati ya. Nah, iku basa Arabe bom. Jadi makanya sama niku nek mikir sesuatu iku apa nganggo perasaan sing kira-kira perasaan mau iso tok rene Gusti Allah. Ya sebobot. Walah wis bebek kok mangan ke. Ora ngono. Pokoke lebih banyak nikmat sing ora tau mau hitung. Maka nikmat Allah kowe ora ngarep iso ngitung. Kowe lagi mikirno mripat kena mau obahno penak kamu ora tau pikir ae ya. Kupingku kok ya kena dingrungu mripat nggo obah-obah kepenak. Lha sampean niku lagi ora nggo kacamata metu ana ngono iku lho apa kaper ta apa wis repote ora karo jajal. Kaya nikmat liyane ilang kabeh. Wis menungso kaya ngono. Padha karo apa menake ngendikane apik 10 tahun elek sepisan kabeh elek kan. Ya ora. Apik 10 tahun barang elek sepisan sing 10 tahun dadine elek kabeh. Lah paham nggih? Padahal sing apik ya pirang. Nggih, kaya ngono menungso iku. Kowe salah pisan karo bojomu. Pisan tok ki lho pamane. Iku asal mulai awal sampai saiki gak ono apike, ya. Ora ngrasani aku iki cerita ae. Kabeh kleru. Modele ngono. Nek ora aku, modele ngono modele wis ora gelem ngitung apikane wong blas ya. Iki juga teko paling iki kajaten. An Ibnu Abbas iki cerita bahwa wong iku ape tobat nang Gusti Allah iku banget gampange. Padha karo wong kepengin syukur nang Gusti Allah iku banget gampange nek syukurmu mok gandengno karo nikmate Gusti Allah. Nek syukurmu panci awakmu iso syukur iku lho nek panci ana sing apa jenenge nguntungno awake dhewe. Nek panci syukurmu iku kepengin iso untung kaya ngono ku mau, pikirno aja segone ning ada yang lebih besar. Iki. Iki ceritane tobaté sinten? Tobaté Wahsy. Nalika Fathu Mekkah niku Wahsy dipane karo sahabat. Fa arsala ilaihi yaqul ya Muhammad kaifa yad'uni ilal Islam. Jadi nalika bar Fathu Mekkah Kanjeng Nabi ngutus karo sahabat supaya Wahsy iki mlebu nunggone Islam. Diparani sahabat. Mara nunggone Wahsy kandha ngene. Piye le Mat Muhammad, awakmu iku jarene ngene. Antazumu annahu man qatala nafsan. Aku krungu agamamu pun ketok agama sing angel kabeh, Mat. Angele piye? Wong sing mateni wong sing syirik, wong sing zina yudha'afu lahul adab yaumal qiyamah.
Wong sing nglakoni elek, sing syirik, sing zina, sok bakal diina karo Gusti Allah mlebu neraka. Lah aku iki kabeh wis tak lakoni. Mateni wong tau, zina tau, musyrik ya tau. Terus kaya apa mati aku? Tobatku terus piye? Akhirnya barang iki ngomong ngono balik. Ngene Kanjeng Nabi terus medun ayat ini. Wa man fa'anzalallah illa man taba wa amana wa amila amalan sholih. Barang waksi bantah kaya ngono ku mau terus ana ayat medun maneh. Senajan awakmu iku zina, syirik, senajan mateni wong macem-macem wis gedhe-gedhene apa gedhe-gedhene dosa, nek awakmu gelem tobat bae nang Allah. Wa amana wa amila lan ngamal sing apik, tobatmu bakal ditampa karo Gusti Allah. Illa man amana wa amila. Kejaba awakmu iman, ora terima iman tok, ya wa amila nglakoni apa sing diperintahna karo Gusti Allah. Barang ayat iki medun wahsi kondo. Faqala wasi hada syartun sadidun. Nah iki ya syaratnya ya gede ndadak ya. Iki ya syaratnya ya gede. Wis iman, kon sregep ngaji, kon salat, kon zakat, kon aman-aman sing akeh. Nah iki yo apet ya ada. Uga ana liyane ndak, ana liyane ngono-ngono. Dinyang. Innallaha la yaghfiru. Dadi barang ngono barene ngene Kanjeng Nabi, sahabat. Terus barang ngomong ngono, innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalik. Wis ngene gampang. Pangeran iku bakal nyepuro sekabehane dosa selagi awakmu gak sirik. Saliyane sirik gak disepuro. Wis kabeh zina, ape nakal, ape sak mentok-mentokmu apa dosa kejaba awakmu ora sirik, kowe bakal ditampa tobatmu karo Gusti Allah. Ayate kaya ngono. Barang ayat iki medun karo wahsi sing dibantah. Isa dibantah mana karo wahsi? Fala adri yaghfiru li amla fahal ghairu dzalik. Isa dibantah. Mbah aku mbah sepuro ora aku ya gar kaya kok isih abet aku ya katanya isih abet. Barang ayat iki medun didono wasi sing urung gelem tobat medun ayat sing terakhir. Qul ya ibadi alladzina asrafu ala anfusihim wa la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Ayat yang terakhir iki Allah ngendika, kawulaku sing israf, sing uripe wis langgenah kabeh. Awake ora patek diurusi. Pokoke intine wong sing musrifin, wong sing apa nyak-nyakno wektune, wong sing banget elek. Sak elek-elekmu awakmu kudu sampe pedhot arep rahmate Gusti Allah. Saelek-elekmu. Iki saat terakhir. Wis kowe ora iso nglakoni sing apik-apik. Dosamu gedhe pol. Nanging aja sampe medhot arepanmu ing atase rahmate Gusti Allah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Gusti Allah bakal nyepuro sekabehane dosa. Dadi syarat wong supaya iso balik tobat nang Gusti Allah iku siji sing paling apik, aja ngandalno amal. Sing mau andalno apa? Sing diandalno rahmate Gusti Allah. Wis elek-elekmu kowe tetep kudu duwe keyakinan duwe harapan nek pangeran iku duwe apa gedhe rahmate, gedhe
sepurane. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Kowe kena dosa pol, tapi pangeran ya iso ngenteki dosamu jami'an kelawan sekabi. Nah, fa ba'asa biya ila wasi wa sahibi wa qala wasi na'am lah. Nah iki koyoke cocok. Dadi garang-garangan mboyo sing tenanan, tapi aja sampai pedhot karo rahmate Gusti Allah. Jadi kula nanti cerita bahwa ana wong karena kepengen ora pedhot sama rahmati Gusti Allah, salat ditinggal, zakat apa meneh zakat, salat ditinggal, poso ora tahu, belas ora tahu poso, Ramadan ku apa, sing poso wulane, ditakoki poso Mbah, iya poso wulane ngono, ora tahu belas wis elek kabeh, dadi ketua perampok. Tapi piyambake niku anggere kemis poso, kemis tok posone nggih. Angger kemis poso, ora salat, ora zakat, dadi ketua rampok nek kemis poso. Ditakoki karo anak buah, "Mbah, sampeyan niku penjahat kok poso nek napa? Nek kemis." Ya ben jawab ngene, aku kuwi senajan garangan kaya apa, tapi aku isih njarepan untuk sepura karo Gusti Allah. Supaya aku balik nang Gusti Allah iku ora lali dalane ngono sarana. Paling ora aku anggere kemis isih poso. Paling ora ada satu jalan sing ora tak tinggal. Supaya nek aku sok tobat turun balik maneh paham ya? Jadi sampeyan aja ngandel amalan. Sampeyan roh duwike Abu Jahal, roh duwike Abu Jahal gak roh. Jadi Abu Jahal iku sapa, Pak? Pamane Kanjeng. Kawane Kanjeng Nabi. Duwike Abu Jahal iku utawa duwike sapa kae? Sing bangun Ka'bah, sapa jenenge ya? Wah ya. Pokoke sing bangun Ka'bah. Ana wong entek-entekan banget lomane bangun Ka'bah. Lho ngono musuhe Kanjeng Nabi. Cara amalan bangun Ka'bah iku musuhe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lahir sinten Abu Jahal iku oleh seneng ora karo-karuan nukokno tukang susun niku tukang susun golek tukang susu sing wonge apik awake keker sehat. Kira-kira nek susune diombe karo Kanjeng Nabi dadekno kesehatan. Iku Abu Jahal. Kira-kira dhuwitmu sing mau nyumbang masjid karo dhuwite Abu Jahal sing dienggo nyuapi Kanjeng Nabi, apik ndi? Apik Abu Jahal. Terima dhuwite dhewe dienggo nyumbang wong nggo gawe masjid. Ndak ada nilainya nek mau bandingno karo nilaine duit sing kanggo ngrumat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi wondene semono Abu Jahal musuhi Kanjeng. Yang mengane wong kok aja ngandalo amal. Wis sah percaya wong ngandalo amal wis. Padha karo mau ngandalno sego sepiring tapi ora tahu mikirno bumi, ora tahu mikirno udara. Maca alhamdulillah iso. Blas ora mikirno apa sing mau idak, apa sing mau irup macam-macam. Di wong kaya setan. Kurang apa amale setan? Setan jos gandos lah. Cara saiki apa? Jasjus. Setan iki ngamale opo nek sampean ae sampean iki nek ngaji paling selapan dino pisan lah ngono kan nek ora setan bendina poso bendina sujud amale sampai entek-entekan karo Allah tapi dene ngandalo amale dibanting karo Gusti Allah mbok sombong kowe
Makanya ini sampai moh hormat karo Nabi Adam. Mergo dene ngandalno amal wong kapan ngrasa apik. Wis to, iku gampang remeh karo wong liya. Wong kok ngandalno amale, wong biasane ora ngarah nyawang rahmate Gusti Allah. Wong kok ngandalno tenagane, wong mau berarti ngenyek karo nikmate pangeran sing awak dhewe ora tau ngitung. Ya, kowe ngandelo tenagamu nandur pari, traktor, apik traktore. Nyedot ya apik ora karo-karuan, disele apik. Kubota jajal cara umpamane sawahe dhewe kuwi goncang piye. Lah kubotane dhewe ora ngarah kanggo. Dok rambutan iki nggih. Ya. Jadi awake dhewe kadang ape syukur syarate kakean. Padahal ana syarat sing gedhe sing awake dhewe iku ora ngerti, ora mau pikirno ngono iku. Iya ya, bener ya. Iki cara bumi goncang agak kena ditandrum. Ya iya kok gak pikirno ngono iku. Wis mau pikir kok wah alhamdulillah sah kowe iso tuku traktor. Ngono ae senengane iku. Ora tau mikir apa tanah sing digarap, udara sing dihirup. Ya, mane wong kok ngandel amale. Berarti wong ngenyek karo rahmate Gusti Allah. Sregep ngaji pamane. Sregep iki. Alhamdulillah mesti sregep ngaji cah. Rono rene iso saja. Ora ana dalan kaya piye kowe. Jajal, Ya. Oh, no, sepirang menit iki. Lho kowe. Iki manane wong nek ape mbayar nang Gusti Allah, ape tobat, dalane pirang-pirang gampang digampangno karo Gusti Allah. Sak bejat-bejate wong aja sampe putus asa golek rahmate Gusti Allah. Wong aja geman ngandalno amale, aja geman ngandalno ngilmune, aja geman ngandalno pangkat lan kedudukane mergo kabeh cilik nek mok bandingno karo rahmate Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.